Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdiih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh pengasuh pondok pesantren, para masyayikh nahdhiyin, para pengurus NU cabang baik kota maupun kabupaten, MWC, ranting sedaya ingkang kula hormati, ugi dumateng sedaya pengurus daerah Jam'iyah Muhammadiyah mulai saking kabupaten kota ngantos dateng daerah ingkang kula hormati, segenap tokoh masyarakat tanpa terkecuali rahimakumullah, terutama dumateng konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang sangat kaula mulyakaken. Alhamdulillah kula kali panjenengan saged kepanggih malih dengan harapan pertemuan kita ini akan menorehkan sebuah kenang-kenangan yang akan melekat pada tubuh dan jiwa kita sampai datang swargane Allah subhanahu wa ta'ala, bergelimang dengan rahmat, taufik dan hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, monggo kita lanjutaken pengaosan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kula sakniki kali panjenengan tutuk datang nomor 102. Kira-kira 15 garis dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zuhurul haqi utawi pertelone zat kang hak fiha ing dalem al mukawanat iku kadzuhuri syamsi kaya pertelane srengenge fil kuti ing dalem fil kuwati ing dalem cendela zati zujaji kang anduweni kaca. Wa illa lamun ora kadzuhuri syamsi fahuwa fahiya mongko utawi al mukawanat fi dzatiha ing dalem zati al mukawanat adamun iku ora ana mahdun kang murni, la wujuda kang ora ana wujud, laha iku tetep kadhe mukawanat fi dzatiha ing dalem zate mukawanat. Kama kaya keterangan takot dama kang wis dingin memakai ramaratin hale ora saambalan. Para jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kaula mulyakaken, ngatoke zat kang hak ing dalem barang-barang makhluke, ing dalem barang-barang kang ketinggal maujud niku kadzuhuri syamsi kaya katoke srengenge ing dalem cendela kang anduweni kaca. Dadi wonten srengenge teka ndukur, kacane disekek wonten ndek padang-padange yang sekiranya bisa melantul cahaya datang jerone cendela. Niku sing ketok kan cahayanya matahari ada di dalam kaca yang bisa menembus datang nang jerone omah liwat cendela. Ngoten tok. Dadi asline mataharinya ya di atas. Sinarnya setelah sampai di bawah diwadahi kali kaca yang dari kaca ini memantul sebuah sinarnya matahari. Yang menyampaikan adalah kaca. Ketoke kaca niku iso memantul datang jerone omah liwat cendela krana ada sinarnya matahari. Andai kata mboten wonten sinarnya matahari, maka kaca ini tidak bisa mengeluarkan sinar. Krono ono sinarnya matahari, maka kaca bisa bersinar. Kalau kita tanya kepada orang, ini sinarnya apa? Ya sinarnya matahari. Bukan sinarnya kaca, ndak bisa. Lek sampean ngomong sinarnya kaca,
Coba mataharinya nggak ada waktu malam, kacanya sampean pasang, bisa kelihatan nggak kira-kira cahayanya? Nggak bisa. Murni cahaya yang dipantulkan oleh kaca itu adalah dari matahari, bukan dari yang lain. Lek mataharinya nggak ada, maka kaca itu tidak akan memantulkan sinar. Nah Gusti Allah ngetokno zate dateng al mukawanat niku koyok niku. Nek Gusti Allah mboten nyekek sinare, mboten ketok al mukawanat niku. Matahari tidak ada, maka kacanya nggak akan terlihat. Kalau Allah tidak menampakkan zatnya di dalam al mukawanat tidak akan terlihat. Murni pun saking ngarsane Gusti Allah. Seakan-akan kula kali panjenengan iki hanya merupakan wadah saja. Wa illa fahiya fi dzatiha adamun majun la wujuda laha fi dzatiha. Lek mboten ngoten berarti pancene al mukawanat niku asline mboten wonten. Koyok kaca, sampean arani kaca itu bersinar. Wah, orang akan tertawa. Sinar niku sing ngetokno matahari. Kita takon pun wong sak donya niki, apakah kaca itu punya sinar? Jawabannya tidak. Yang punya sinar hanyalah Allah. Loh, yang menjadikan wujud juga hanya Allah. Semua orang akan mengakui seperti itu. Yang pertama ngoten. Wa yahtamilu lan memper apa annal makna sakduhune kang den karepaken iku anna zuhurul haqqi sak temene katone zat kang hak ta'ala hale maha luhur sapa al haq lana maring kita min warai hijabil mukawwanati saking burine aling-alingi bira-bira barang kang maujud waladzi yaiku zat aujaba kang nekaaken sapa alladzi zuhuraha ing pertelane al mukawanat wa wuku al absari lan tumibane bira-bira peningal alaiha ing atasi al mukawanat walaula tajallihi lamono ora ana utawi ngatone Allah iku maujud fi hadzal mukawanati ing dalem ikilah bira-bira barang kang maujud bi ayat tajalla kelawan yen to ngaton sapa Allah at-tajalliya kelawan ngaton al-haqiqiyah kang bangsa hakikat alladzi kang la khafa arana samar iku maujud mau sartane tajallil haqiqi lat mahallat moko yektine lebur apa al-mukawanat wa talasat tegese lebur apa al-mukawanat walam yakok lan ora tumiba alaiha ing atas al-mukawanat absarun apa pira-pira peninggal bidalili qouli ta'ala kelawan dalil daun Allah Ta'ala falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ada pengertian yang kedua bahwa zuhurul haq ngato izzat kang hak dumateng kita dari belakangnya hijab yang berupa al mukawanat yaitu adalah Allah yang mewajibkan melihatkannya itu. Yaitu Allah lah yang menjadikan terlihatnya al-mukawanat dan jatuhnya beberapa pandangan pada al-mukawanat. Maksudnya, andai kata Gusti Allah niku mboten menampakkan zatnya di dalam al-mukawanat ini dengan tujuan hanya untuk wujubul izhar dan wuku'ul absor, mboten mek supaya barang niku katon, barang niku iso ketok, Allah menampakkan zatnya di situ tujuannya supaya ketok barange, supaya bisa terlihat dasarnya. Nek mboten tujuane ngoten, bi ayat tajalla at-tajalliyal haqiqiyah. Artine Gusti Allah niku ngetokaken zate kelawan ngetokaken sing hakiki, sing mboten katik samar-samaran, lat mahallat wa talasat. Maka niscaya barang maujud itu akan sirna krana mboten kuat nerima cahaya saking ngarsane Gusti Allah. Kanure Gusti Allah sampean. Gusti Allah niku ngetokno zate wonten ndek al mukawanat. Ngetokno zate wonten ndek barang maujud niku tujuane supaya mek dadi iktibar dateng kula panjenengan sedaya. Lek sampai Gusti Allah niku niat betul-betul menampakkan zatnya di situ, wah, ajur al-mukawat niku ndak iso kena delok. Krana apa? Ndak kuat. Wonten dawuhe Gusti Allah, falamma tajalla rabbuhu arikalane ngaton sapa rabbuhu pangerane Musa lil jabali maring gunung
jala mongko ndadeaken sapa Allahu ing jabal dakan ingkang ajur ingkang remuk wa kharalan jungkel sapa Musa Nabi Musa ikon hale kelenger saking gedene haibahe Gusti Allah. Dadi Allah ngetokno zate wonten nek barang niku tujuane sampean mek cek ketok tok nang barang niku agar sampean tahu bahwa barang itu adalah ciptaan Allah. Satu saat nurnya akan diambil maka barang itu akan hilang. Kayak dene wau sing kula critaken, ketika Allah punya kehendak maka akan menampakkan matahari. Sinarnya akan mantul ke bawah, ditampani nang kocok, pantulane kocone mlebu nang jero. Ketika Allah mengambil matahari maka kacanya tidak akan terlihat. Lu kalau Allah niku menampakkan zatnya bukan dengan tujuan hanya agar al-mukawanat itu terlihat, wah yo ndak kuat. Ndak kuat al-mukawanat niku nerima wujudullah. Nerimo an-nure Gusti Allah niku mboten kiat. Ajur gunung ae ketika Allah menampakkan zatnya di gunung hancur gunung niku. Napa? Saking haibai. Gampangane kok kaya damar, voltase niku nek 5, dikei kabel ditepakno nang voltase sing kira-kira 100 watt. Padahal damare nek 5 watt, yo pedhot. Sampean kadene ngelas, yang elas itu butuh ratusan watt. Kayak kabel-kabel cilik-cilik nih, ya gosong, mboten kuat. Tapi kalau hanya sekedar untuk menyalurkan setrum, nggak apa-apa. Kayak ini metu angin, ya disesuaikan kelawan kekuatannya lampune. Lek lampune niku 5 watt, ya cukup kabel cilik-cilik. Lek lampune 100 watt, ya kabelnya kudu kabel engkel. Lek luwe gede maning sampai 250 watt, ya kudu kabel sing kuat. Lek mboten-mboten kobong. Kalau hanya menyalurkan setrum, menyalurkan an-nur dengan tujuannya agar bisa terang saja sesuai dengan kekuatannya lampune, mboten apa-apa. Sakniki ndak diucul nang Gusti Allah. Pas niate Gusti Allah pancene tajalla at-tajalli al-hakiki, betul-betul menampakkan zatnya, bukan bertujuan agar barang itu terlihat saja, ajur saestu. Mboten saged. Ojo sampai kula kali panjenengan niki ningali zate Gusti Allah. Ningali widodari mawon lho, lek kula panjenengan mboten siap. Iso kula mbek sampean niki bisu. Ngrungokno suarane widodari sepisan ae. Mungkin bisa jadi telinga kita ini menjadi tuli. Saking haibai widodari. Apa maning Gusti Allah. Ngoten, tambah abot, tambah berat akan kita terima. Nggak bisa diterima oleh akal, kegeden beban. Wa ila dzalika asyara biqaulihi, lan maring mengkono-mengkono tajallil hakiki asyara isyara sapa musannif biqauli kelawan dawuhe musannif lau dhaharat lamono pertelo apa sifatuhu pira-pira sifati Allah itmahallat mongko dadi lebur apa mukawanatu pira-pira barang kang den wujudaken Allah. Alam yakun balik ora ana hunaka iku ing dalem mengkono panggonan basarun apa peningal wala absarun lan ora pira-pira peningal wala mubsirun lan ora wong kang ningali. Kama koyok keterangan fil hadis kang tetep ing dalam hadis hijabuhu utai hijabi Allah an-nuru iku nur. Wa fi riwayat lan ing dalam siji riwayat hijabu utai daw hijabu utawi aling-alingi Allah an-naru iku geni walau kasyafa lamun membuka sapa Allah ana saking nar la akhraqat moko yektine ngobong apa sabahatu wajhihi mencorongi azzati Allah tenawon Bu kula syai'in ing saben-saben suwiji-wiji adroka kang nemoni sapa Allah hu ing syai' adroka kang nututi hu ing syai' apa basaruhu peningali kulun lau dhaharat sifatuhu itmahallat mukawwanatuhu andai kata sifate Gusti Allah niku iso katon moko barang maujude Gusti Allah niku iso ajur ai zuhurul haqqi ta'ala min wara'i hijabil mukawwanat huwallazi aujaba zuhurahu wa waqa'al absari 'alaiha walau la wujudu hijabiyatiha lam yaqa alaihi absun wala talashat li wujudi tajallat hakiki lam yakun hunaka basarun wala absarun wala mubsarun
kama ja'al hadis hijabuhu annar. Wa fi riwayatin an-nur law kushifa anha la ahraqat sabahatu wajhihi kulla syai'in adrakahu basaruhu. Allah. Jadi andai kata sifate Gusti Allah niku ketok, barang maujud niku iso rusak. Maksudnya rusak nggih wis keluar saking syariat. Lek sampai sifate Gusti Allah niku ketok, al mukawanat ajur. Terbakar semuanya. Napa? Tidak bisa menerima kehaiban Allah. Saking abote. Mila wonten omongane tiang-tiang kuno, nek masalah tauhid kula ambek sampean repot singkatene tutuk. Lek ndak tutuk ojo diget-getno, sebab lek engko lek digetno, lek pas tepak nang sifat Gusti Allah teman rusak kula ambek sampean. Sadurunge rusak biasa edan dhisik. Kok maline dadi geraya-geraya niku kula ambek sampean. Iki ta Gusti Allah. Kok gembuk, iki ta Gusti Allah. Kok atos. Lek pancene sampean niku menyadari betul kelihatan sifatnya Allah, kula ambek sampean sing rusak. Dadine wong dadi majdzub, kacar-kacir. Mboten ketok nang menungso niku wisan. Napa? Sudah rusak, pikirane rusak, mata lan pendengarannya juga rusak krana kenek tajallil hakiki saking ngarsane Gusti Allah. Nglamun marang tiyang niku mboten sadar uripe. Niku lek kena nang pikirane menungso, lek kena nang barang-barang langsung ajur. Kalau Allah menampakkan sifatnya dengan tampak yang hakiki, yang melihat tidak bisa, yang terlihat tidak bisa, beberapa pandangan juga tidak bisa menembus, saking haibai sifat-sifat Gusti Allah yang sengaja ditampakkan hanya untuk menampakkan zatnya saja, bukan dengan tujuan agar mukawanat itu terlihat. Sengaja pancene Allah niku ngetokno sifate. Yo acur sih, mboten ketok kula mbek sampean. Wong widodari ae ngetokno suarane niku kula mbek sampean langsung klenger. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi perasaan bisa mendengarkan sifatnya Allah yang berupa kalam. Ketika Kanjeng Nabi ngrungokno sifat kalam, langsung blek sing tujuane kangge melajari Kanjeng Nabi. Nekakne wahyu nang Kanjeng Nabi klenger. Krana haibae sifat kalame Gusti Allah. Lek dikekno nang wong-wong biasa kok saniki ndak kuat, matek wonge. Voltase kurang dukur, uwate keciliken. Lek Kanjeng Nabi uwate sudah mencapai al-insanul kamil. Basaruhu ila sab'i tibaqi thaqib. Niku Kanjeng Nabi mripate iso tembus tembok, tembus bumi. Lah kula mbek sampean. Wong motone mandek ana ndek bumi ndak tutuk nang ndi, kuping ya ngoten. Disumpet ndak krungu, lek Kanjeng Nabi masih disumpet tetap krungu. Telinganya Rasulullah itu sekalipun disumpet Kanjeng Nabi itu tetap krungu. Lu telinga seperti ini yang mampu mendengarkan kalamullah dengan sebaik-baiknya. Makanya ada bahasa yang mengatakan di dalam Al-Qur'an itu sebetulnya bukan kalamullah. Kenapa? Karena sifatnya Allah itu hanya bisa didengar oleh Kanjeng Nabi. Menungso biasa ndak iso ngrungokno kalamullah, ndak mampu, Pak. Karena apa? Karena tujuannya Allah hanya memperdengarkan kalamnya saja. Bukan akan menunjukkan agar telinga bisa mendengar, bukan menunjukkan agar mulut bisa berkata. Tapi Allah sengaja menampakkan firman-Nya. Firman-Nya Gusti Allah niku ngeten, sing ngerti pas karo firman-Nya Gusti Allah, Gusti Kanjeng Nabi melalui malaikat Jibril. Sedangkan yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi dalam Al-Quran itu sudah bukan kalamullah, tapi dawuh Kanjeng Nabi yang diterima oleh para sahabat. Dari para sahabat disampaikan kepada para tabi'in. Para tabi'in disampaikan kepada para ulama kepada para kiai ngantos dumateng para santri kaya kula kali panjenengan sedaya. Iku sing ketok niku suarane Kanjeng Nabi. Dadi Quran iku duduk kalamullah, Pak. Lek kalamullah diwaca geblak sampean. Jarene Al-Qur'an innal ladzina amanu idza tuliyat salah lepate nyun ngapunten alaihim ayatuhu zadathum imanan. Paling mek ngoten tok. Lek krungu dawuhe Gusti Allah sing kaya teng Quran, niku Quran niku duduk kalamullah, tapi artinya Quran itu seperti artine dawuhe Gusti Allah yang diterima oleh Kanjeng Nabi. Lek sampai di Quran niku kalamullah, sing ngrungokno langsung geblak, Cak.
Niki ana wong ngaji dibuangetno nek speaker Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Ngrungokno ngoten lek niku kan dawuhe Gusti Allah, ajur kula mbek sampean. Kalau langsung kita mendengarkan kalamnya Allah, sifat kalamnya Allah langsung itmahallat wa talashat, ajur kuping kula mbek sampean. Lah berhubung yang didengarkan itu guneme arek, guneme menungso sing ngaji niku. Wonten lari namine pamane Trisno. Ngaji wonten di masjid. Maca Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampeyan takon, swara apa abane? Suarane sapa? Ya suarane Trisno. Sing diwaca apa? Al-Qur'an. Al-Qur'an apa? Kalamullah. Dudu artine Al-Qur'an itu sama dengan artine dawuhne Gusti Allah. Berarti nyekel ndak apa-apa, ya ndak oleh karena kandungannya sama dengan kalamullah, mau tidak mau kita harus menghormati Al-Qur'an itu. Lek kalame Gusti Allah ndak kan nek dikrungokno wong sembarangan, ya itmahallat wa talashat, acur. Keagungan kalamnya Allah tidak akan mampu diterima oleh manusia biasa. Tidak akan bisa didengarkan oleh telinga manusia biasa koyok kula panjenengan sedaya. Sing iso ngrungokno mek Gusti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi elek nrimo wahyu niku keringetan gobyos kelenger sampean. Padahal kok cara kuping voltase Kanjeng Nabi niku berjuta-juta watt. Padahal kula mek sampean niki watte paling mek setengah watt utawa 1 watt. Dikei ngrungokno sifat Gusti Allah pecah ndase. Mboten tutuk idmahallat wa talashat, saking agunge. Ojo ndelok teng niku, menungso niku lek nerima barang sing bungahno terlalu gembira, bisa-bisa wong niku langsung edan. Terlalu senang, bisa-bisa orang itu langsung sinting. Karena bukan ukurannya. Maka dari itu Allah tidak akan menampakkan sesuatu itu, takut Allah menampakkan madharatnya kepada kita semua. Dan Allah akan menampakkan kepada orang yang Allah menghendakinya. Kalau sudah dikehendaki maka disetel dhisik kekuatannya nang Gusti Allah kaya dene Gusti Kanjeng Nabi. Iso ngrungokno krana wis disetel. Ya durung disetel ya ajur. Hadirin wal hadirat mustami'in wal mustami'at rahimakumullah, monggo kita lanjutaken. Azhara kulla syai'in li'annahu al-batinu. Adharo ngetoaken sapa Allah kula syai'in ing saben-saben suwiji-wiji li'annahu krana sak temene Allah al-batinu iku zat kang samar. Fa inna muqtada ismi mongko sak durune tatrapane asmane Allah al-batini kang batin apa ismihi iku alla yusyarikahu yen to orang gembulihu ing Allah fil butuni ing dalem samare syai'un apa suwiji-wiji. Walidha mongko krana mongkon-mongkon alla yusyarikahu fil butuni syai'un azhara ngatoaken sapa Allah al asya'a ing bira-bira perkara kullaha sekabehane asya ai ja'ala tegesin dadiaken sapa Allah ing asya zahiratan ingkang pertelo wala batin lan ana batin bian dalam asya ghairu saliyane Gusti Allah wa tawiya lan ngelempit sapa Allah wujuda kulli syai'in ing anane saben-saben suwiji-wiji li'annahu krana sak temene Allah az-zahiru iku zat kang bertelo. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, Kang Mas, Mbak Yu, sedaya ingkang kula mulyakaken. Lek kula ambek sampean maca Asmaul Husna, niku ana sifate Gusti Allah sing langsung ketok. Langsung dan bertentangan, seakan-akan koyok-koyok nang akal niku bertentangan. Yang pertama al-batin. Az-zahir al-batin. Jadi yang sing ngangen-ngangen lah ya apa Gusti Allah iku. Jadi itu sifat az-zahir, tapi kok duwe sifat al-batin. Jadi ketok kok samar. Dari kedua sifat ini, bagaimana sebetulnya pengertiannya az-zahir kali al-batin sifat Gusti Allah niku? Ngeten maksudnya.
Adhara kulla syai'in li'annahu al-batina. Allah menampakkan semua sesuatu karena Allah lah zat yang batin. Aifa inna muqtadasmihi al-batin, artine sesuatu yang menjadi sasaran namanya Allah yang berupa al-batin itu tidak bisa dikeroyok, nggak bisa digembuli oleh sesuatu yang lain. Kalau sesuatu itu ketok, maka batinnya ada Allah. Lek barang niku katok nang mata kula panjenengan, batine niku Gusti Allah. Sakwali lek barang niku ana ndek batin, maka zahirnya adalah Allah. Artinya Allah selalu bertentangan dengan kita. Karena Allah memiliki sifat al-hawadis, mukhalafatuhu lil hawadis. Lek sampean samar Gusti Allah melok samar, berarti kan podo. Lek sampean ketok Gusti Allah melok ketok podo. Ndak bisa kula ambek Gusti Allah podo niku mboten saged. Gusti Allah niku samar, lek kula kali panjenengan katon. Lek kula ambek sampean samar, Gusti Allah sing katon. Selalu tidak sama dengan kita. Gampangane ngeten malih. Kalau kita praktekkan di dalam kehidupan sehari-hari, wonten tangki minyak meledos ada di Pelumpang Jakarta Utara. Dia meledos. Ya apa sih kok meledos? Wong parangan iku ekonomi ini rakyat. Rakyat dirugikan 15 miliar. Apa ndak saken nang rakyat iku? Maaf. Zahire tangki niku meledos. Batine Allah akan memberi hikmah di dalam meledose tangki niku wau. Apa hikmahe? Ya hikmahe mungkin bisa jadi instansi yang terkait agar lebih berhati-hati. Atau memang ada pihak-pihak yang punya kepentingan. Yang kepentingannya ingin berhasil lewat seperti itu. Zahire ketok tangki meledos. Hikmah Gusti Allah sing nerusaken sakabehane. Sing saged ngetokno hikmah ini ku Gusti Allah. Sampean nyupir wis ngati-ngati. Zahire sampean nyupir ngati-ngati, kok sik tabrakan mawon. Berarti Allah menampakkan sifatnya yang batin yang tidak sesuai dengan pemikirannya sampean. Dan yang menang adalah Allah. Sampean kepingin ngecat motori sampean sing apik, dicat dengan warna hijau atau dengan warna putih, dicat. Mantun dicat dadi sing ketok putih sesuai dengan keinginan sampean. Tapi di dalam putih itu ada Allah. Satu saat nang Gusti Allah digores montore, iso ajur digenti maning cete. Berarti sing menang adalah kekarepane Gusti Allah. Sampean kenal karo wong wedok, pacaran kira-kira 3 tahun katanya dikawin, ingin menjadi sang permaisuri sampai mati. Ketok sampean kumpul dadi siji ambek wong wedok sing sampean cintai. Ingat, di dalam batinnya perkawinan Anda adalah Allah Subhanahu wa taala. Dikei coba sama nang Gusti Allah sing gede. Sing lanang tambeng rabian. Sing wedok mokong danok kei duit, nyolongan duit sing lanang. Ingat, ini adalah proses. Di dalam batinnya semua ada Allah Subhanahu wa taala. Lek sampean ono di zahir, Gusti Allah ono di batin. Lek sampean ono di batin, Gusti Allah ono di zahir. Dan seterusnya seperti itu. Kita harus berhati-hati. Allah tidak bisa disamakan dengan kita. Lek sampean tepak batin, Allah tepak zahir. Lek sampean tepak zahir, Allah tepak batin. Tidak kena dipadakno. Batine Gusti Allah tidak bisa disamakan dengan batinnya kita. Zahirnya Allah tidak bisa disamakan dengan zahirnya kita. Kula sing wingi muni, lek moto kula kali sampean kenek digawe ndelok tembok, krana tembok niku padha ambek moto kula sampean. Tapi ketika yang dipandang itu tidak sama dengan mata kita, kita nggak akan bisa melihat jauhar. Manusia tidak akan bisa melihat jauharnya. Zat manusia tidak akan bisa melihat zatnya sendiri. Kenapa? Zatnya itu tidak sama dengan penglihatan mata. Apalagi Allah. Mboten bodoh. Kampangan elektronik yang saat ini tidak mungkin kereta api akan jalan di atas air. Dan sebaliknya tidak mungkin perahu akan jalan di atas rel kereta api. Jalure dewe-dewe.
Nek kapal kita bisa pakai bensol, pesawat. Jangan diberi bensin, apalagi solar. Duduk kelase, duduk aduke. Emure cilik, sekurupe gede, ndak melbu. Emure gede, sekurupe cilik, blong. Semuanya harus pas. Lek mboten pas niku jenenge mukhalafatuhu lil hawadisi. Allah akan selalu seperti ini. Hadirin wal hadirat ngapunten, ngaos kula sing sakniki rada jero. Niki sampun kula usahaken rada enteng. Semoga panjenengan saged menyerapi napa ingkang dalem aturake. Lek mboten duduk, lek ndak gitu, ojo digiduk-gidukno. Kuatir stres. Nggih. Niki jenenge tauhid. Kula nyuntuhaken hanya sekedar contoh syariat. Nek contoh hakikat mboten saged metu. Kula ki ambek mboten paham. Kalau toh paham itu hanya sekedar kata-kata saja. Tapi teng ati kula mboten tutuk. Sepuntene ingkang agung, mbok menawi wonten kekirangan kula, mandar muga ilmu ingkang dalem aturaken menika saged dipun dadosaken sangu untuk lebih memperbaiki tata krama kula panjenengan sedaya kangge muamalah saha muasyarah kalian Allah Subhanahu wa taala dan bersama dengan para makhluk-makhluknya di muka bumi yang kita cintai ini. Semoga akan menjadi bekal sampai datang syurganipun Allah Subhanahu wa taala. Salah lupute kula nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.